ataupun kula arep dadi wong Temanggung ya aku ya ora ngerti, Bu. Mohon izin Romo Kiai, Mbah Kiai, Pak Kapolsek, Pak Lurah, Langstoyo, para sesepuh. Kulo jujur kemawon, Mbah Juni, kulo ngawas wonten teng Temanggung niku justru saya kira saya yang nyeramai jenengan. Ternyata kulo lah yang belajar saking Kiai Temanggung. Plat AA Karsidenan Kedu sudah terbukti, Masya Allah, adabnya begitu luar biasa. Tepuk tangan dulu buat Kiai Temanggung. Saes tubuh lo mboten ngapusi bayarane Mbah Juni ya podo kalau bayarane ngono-ngono rang alam ora aku ataupun kulo arep dadi wong Temanggung ya aku ya ora ngerti, Bu. Loh, kulo niki lagi mboten promosi, bukan informasi, bukan juga lagi ngalem jenengan, tapi kulo saestu lho belajar adab niku saking piyai ingkang plat AA Karsidenan Kedu Temanggung Magelang Wonosobo Purworejo niku nderek Karsidenan Kedu. Leres nggih Pak Lurah nggih? Nggih. Dan ternyata Bu ya Allah, piyai masyarakat Karsidenan Kedu niku terkenal dengan adabnya adab santri. Sak preman-premane wong Temanggung rambutnya abang kena wereng. Kupinge lek anting-antingan mung separo. Awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar kadal. Lengan kiri tatone gambar tekek. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ula, ndasene ngisor kloget-kloget. Maaf, maaf non sewu. Sak preman-premane wong Temanggung nek pun semerap tenggene mobil kok ana sing ngagem pecis, ngagem kopeah, ngagem kubluk, ngagem songkok. Lho, nggone hormat niki ngenten iki. Ora nyekeli manuk. Preman niku. Nek ketemu karo kiai ngene nyekeli manuk. Saestu. Kenapa bisa begitu? Karsidenan Kedu niki terkenal dengan akhlak santrinya. Apa akhlake santri? Muqtadul hal. Saya ulang. Muqtadul hal, mampu menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Sak beranyak-beranyak ini ki panitia ngau jilbab ijo. Nah gue ngulih, ngono. Kepanggih Mbah Nyai nggih, mesti nyium astone Mbah Nyai. Kepanggil kali Mbah Yai nggih dongko-dongko andap asor tawadhu. Salin apa muktadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh kecil nih. Jenengan lungguhe praktis Bu, bokonge nglemprak sikile atis. Lah kula kok dikei kursi sofa nih. Wis teng panggung dhuwure ra karuan. Diparingi kursi sofa. Niki yo lagi belajar muktadul hal keluargane Mbah Juni. Podo-podo kula bocah, hari ini kula nih dados mubalighah, Bu. Dados dikei kursi sofa, kayune kayu jati. Sofane empuk dilenggahe. Lho kula mangke niki nembe lenggah sekedap pas mukodimah, kowe langsung kerasa nyaman. Nyaman berarti kan niki kursi sofa dicipta supaya sing lenggah nyaman, enak ngajine, berarti ngajine suwi. Politik niki, Bu. Politik. Ning niki ya muktadul hal. Jangankan mumpuni jenengan sinten kemon piyayi lungguh teng kursi sofa, mestine lungguhe penak. Mergo napa kursine empuk dilenggahi nyaman. Niku menusane sing kan lungguh. Lah sak empuk-empuke kursi sofa niki adalah dilenggahi kepenak, tapi giliran kewan cacing sing kan lungguh teng kursi. Kira-kira cacinge awet urip apa cepet mati? Cepet mati karena enggak muktadul hal. Enggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh meleh, topine Pak Banser. Muktadul hal, ya jenenge topi manggone teng mustaka, teng sirah. Ya bisa bae nek nggo sandalan. Tapi kan enggak muktadul hal.
Mula jaman biyen tenggenan kula Cilacap, nek ana wong kok nglungguhi bantal, mestine bokonge wudunen. Sami kali mriki? Sami kali mriki? Wah, sumpahe wong biyen ki padha. Salin apa Pak, gak muktadul hal. Jenenge bantal niku kangge istirahat mustaka. Lah mustaka niki sirah, sirah niki adalah anggota tubuh yang paling terhormat. Yo saged mawon nggih lenggah, tapi gak muktadul hal. Mula kenapa nek jaman biyen ana ngucap, ana wong kok nglungguhi bantal, maka bokonge wudu. Karena gak muktadul hal, Pak. Contoh mleh nun sewu, niki jilbab. Saamban-ambane jilbabe kula kok nggo sarungan teng bapake. Ya bisa, tapi kan manuke mabur sak kandang-kandange, Pak. Sebab mboten muktadul hal. Lho jenenge jilbab ya manggone teng mustaka, mboten namung nutup tapi menjaga ngaurat. Kan kados niku, Bu.